Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, Sadadinal Kiram Habib Jamal, Al-Mukarramun wal Mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat Bapak-bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang sangat kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula. Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sangat kula mulyakaken. Dalu niki acarane peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wau Al-Mukarram Kusaiful Hidayat maca tahlil. Sakjane puncake tahlil niku namung kalimah la ilaha illallah. Bab jare arek pondokan niku nek ngaji hai lala yu hai lilu tahlilan. Kalimah la ilaha illallah nggih kathah sing nyebutaken kalimah tauhid, nyuwijekno nanggone Gusti Allah. Tapi nek nurut Al-Qur'an, kalimah la ilaha illallah nek nurut Qur'an diwastani kalimah thayyibah. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibah asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinin bi'izni rabbiha wa yaqribullahul amsala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Masih suarane gak enak tak lagono, ngerti yo ngene iki ngebo dikencengan. Para hadirin, kalimah thayyibah niku sekali dibaca upama diketokno wujud dadi wit sing gedene ngebeki jagat, kandhane arup, asluha sabitun, dongkele niku tembus jagat sing nomor 7, wa far'uha fis sama', pang kegodhongan lan buah-buahan niku tembus nanggone langit sing nomor 7. Tukti ukulaha kullahidin, buah-buahane niku iso diunduh mboten kulawakin. Nek kulawakin niku kena dihitung detikan, tapi nek kulahinen lepas sangka dene hitungan sak waktu. Kaya ngoten.
Jadi mulane tahlil niku masih la ilaha illallah cukup. Cukup. Masih gak dikampehno cukup. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha. Ping 3 mawon cukup. Tapi ya meneh-meneh gak diundang wong. Para hadirin, kula namung bakas kalimah la ilaha illallah. Niki enten cerita wong Jawa niku sampai ana lagu sluku bathok. Sluku niku maknane suluka. Suluk niku belajar tarekat, yukunu niku latihan maca kalimah la ilaha illallah. Suluka bathok tumibane urip iki lho cek nang jotho. Bathoke ela-elo tibake jothoke urip iku kalimah la ilaha illallah. Lah nang ndi belajar suluk? Lunga menyang kota Suluk. Kota Suluk tambak beras niku. Niki lek wis dilakoni temen oleh-oleh payung muta apa-apa ana sing nyengkuyung ketemu apa sing digonthok. Lah niki ana cerita. Biyen Eyang Hamengkubuwana ketiga iki kagungan putri ayune ngendahing warna. Saking ayune wong Jawa nek ngarani lir kadya widodari mudhun teka kayangan. Aku masih cerita gak iso nggambarno. Ya apa bocah wedok kaya widodari. Wong ayune sak RT ae nggupuhno wong ora. Para hadirin, jane bakas widodari niku ya iso dadi penyakit barang. Nggih. Wong widodari niku dak diterangaken tenggene surat Rahman. Wa indahum qasiratut tarfi lam yatmishunna insum qablahum wala jan. Widodari mripate gak tau melek. Widodari niku ndiluk mawon. Gak tau kesenggol menungso, gak tau kesenggol jin. Apa nek melek nuwun sewu. Kula jenengan wong lanang-lanang niki upama kepethuk widodari, gadah widodari niku melek, kula jenengan diketipi widodari, yakin kematian. Mulane sing enak ndonga muga-muga gak kesusu kepethuk widodari cek dawa umure. Ya ana widodari niku sing ndadekno perasaan niki tertarik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh widodari saking ayune idu nang donya sepisan segara sak jagat dadi tawa. Idu nang segara nang donya ping pindho segara sak jagat dadi madu. Lah niki malih mbayangno dane yo nglamuti lambene widodari lan insyaallah murus saya kaya kandan-kandan. Adiki nggih ngoten kagungan putri ayune ngendahing warna. Duwe anak nek nemen ayune wong tuwa gelis mate. Mergo sing nglamar sak bajek ngancam kabeh kewoan tak mehno sapa ngekes malih ndek umure. Duwe anak kok nemen eleke entek-enteki gedang sapa. Sing penak gak tape ayu, sing penting pokok nang ayu. Lha niki Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki ngoten ayune ngendahing warna. Sing nglamar lunga teka kadhik sing nglamar para nalendra. Angger nglamar mesti ngancam. Awas lek gak diterima. Yang Hamengkubuwana sangat bijaksana. Endi arek sing dilamarno
ditinggal ngene keraton. Tibake lamaran niku sampai katai 40 lamaran putra Narendra kabeh. Basan ngoten kaenten susulan. Namine Mas Ahmad, putrane wong pikir cuma bocah pondokan. Lha kok epok-epok ngalaman. Saestu nggih sami ditilar tenggene keraton. Basan wis enek 41 lamaran, kok prei wis ora enek lamaran maneh. Yang Hamengkubuwana ngempalaken laris kawan dosa setunggal. Didhawuhi anak-anakku kabeh. Aku matur nuwun marang kowe kabeh. Sebab kowe kabeh iki padha duweni niat suci nglamar putriku. Tapi ngertenono putriku mung siji, semene ukae iki sing dadi mantuku ya mesti mung siji. Cuma aku ora ngarani siji lan sijine supaya ora nyinggung perasaane liyan. Lah saiki sing jange dadi mantuku, aku ngetokno sayembara. Sapa sing iso nekani sayembara iki yaiku sing dadi mantuku. Sayembarane ngene. Ya semene kae iki sing iso nyerahno manuk gemek lek muni jam 1 bengi tapi aja ditomboki ngoten. Lha kok lang dikira metune manuk gemek ngoten. Jadi tak terusi sisan. Manuk gemek lek muni jam 1 bengi. Subhanallah. 40 lamaran putra Narendra berangkat tuku senter sing sekirane manuk gemek lek di senter gak iso miber saking bendere senter. Iki padha nyerahno kurungan sak gemeke sak jenenge dhewe-dhewe. Mas Ahmad mboten saged nyerahaken. Basan sedaya pun nyerahaken kurungan sak gemeke. Mas Ahmad matur kali Narendra badhe sowan wangsul riyin. Diiringi wangsul dateng abahe dawuh, awakmu iki santri pondokan le. Awakmu iki duwe guru utama, ya guru sing mbok nggone mondok iku. Awakmu tak terno sowan nanggone Mbah Yai Mutamakin Kajen. Berangkat datang Kajen. Ngrika matur Mbah Mutamakin kok dawuh, Ahmad, nggih Mbah. Manuk gemek muni jam 1 bengi. Saiki awakmu tak takoni. Upama awakmu duwe dulur rupane ayu dilamar wong kok sasrahane manuk gemek, piye atimu? Mboten angsal Mbah Laiya. Apa maneh gering, apa maneh muni jam 1 bengi. Gak enek gemek muni jam 1 bengi, kuwi lek gak gemek gering. Iku tembung kirata, duduk tembung bloko. Gemek artine barang sing diagem gak iso remek. Yaiku kalimah la ilaha illallah, baik isi urip sampai tekaning mati. Kanjeng Nabi dawuh, mangkana awadu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Dadi gemek barang sing diagem gak iso remek yaiku kalimah la ilaha illallah. Awakmu kudu memahami la ilaha illallah ana sing dibaca secara lisan,
ana sing dibaca secara batin. Quran dawuh wa asirru qaulakum awijharu bih innahu alimum bidzatis sudur. Allah sebenarnya maha tahu apa yang ada di dalam dada manusia. Karena itu baca kalimat la ilaha illallah dibaca batin boleh, diucapkan juga boleh. Lah saiki le swara sing paling banter iku lek disuarakno nganggo batin. Dadi awakmu gak usah balik nang kraton, riyadono swara batin yaiku suarane kalimah la ilaha illallah. Ini awak mulai bengi krungu swara batin kalimah la ilaha illallah. Nek wetan lurun ngetan sampai ketemu. Lah nek kidul lurun ngidul sampai ketemu. Lek enek ngulon lurun ngulon sampai ketemu. Lek enek lor lurun ngalor sampai ketemu. Subhanallah wong biyen ngoten niku. Saestu sedalu mboten sare. Dipirengaken suara batin kalimah la ilaha illallah niku pancere wonten wetan. Diluruh ngeten. Kepadangan kendel. Dalu berangkat malih. Kok isik nang edan. Kepadangan kendel. Bahasan pun dugi Surakarta. Loh, kok suara batin ini nang kidul? Diluruh ngidul sampai teko Sukoharjo. Dugi Sukoharjo kok ngilen, diluruh ngilen ten kampung Arab jenenge Donggudel. Tegri kuenten Langgar Alit, enten kula malih eling pentempokan iki. Enten tiang sepuh tenggane imaman piyambakan Mendel tiang Arab asmane Mbah Habib rahmatullah alaih. Ditunggu sampai subuh. Subuh salat jamaah sareng-sareng kali Mbah Habib. Tibake Mbah Habib niku bar salam boten wiridan. Langsung mirsani wingking, langsung dawuh. Langsung asmani disebut Ahmad. Nggih Mbah. Awakmu iki jek enom ndingkian. Mbah kula niki mboten ndingkik tapi kepireng. Alhamdulillah berarti awakmu iku ora dublek lengada. Kula tak eling. Kata-kata ndingkik niki malih ganti acara nggih. Critane meh padha nggih. Mbah Yai Sahlan rahmatullah alaih kagungan guru namine Mbah Jailani rahmatullah alaih kajeksan. Mbah Jailani niki ten pondok niki jenenge cangkring nggih. Dicancang kongkon mangkring lho. Mbah Jailani ten pondok ngaten ten latar ulut salam gurune Mbah Jailani yai niku dawuh. Oleh dawuh kok ngeten. Pitik. Nggih Mbah, kula pitik, Mbah. Lek awakmu rumangsa pitik gak oleh mlebu omahku. Eman lek kowe nelek. Gak oleh mlebu pondokku ya eman lek kowe nelek. Gak oleh mlebu masjid eman lek kowe nelek. Nggih Mbah kula nderek mawon. Ya. Awakmu mondok mrene nggih. Tak nggekno pangkringan. Damelaken pangkringan lho. Kula eling cangkring niku dicancang kok dikokon mangkring. Dadi teniringane imaman. Dimai bongkotan mboten dicamplangi. Tengriku niku kowe kudu mangkring nang kene. Mergo kowe pitik, nggih, Mbah. Nggih. Mangkring dalu didhawuhi pitik ki lek jam 3 bengi kluruk. Kowe ya kudu kluruk, nggih, Mbah. Kluruke la
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkring terus teng mriku niku. Nuwun sewu. Kanca-kanca sing pinter-pinter teng pondok-pondok niku musyawarah, iya ta kan? Iki duwe kanca ya mesakne oleh mangkring iku nang pinggir Mamang gak tahu sembahyang. Ya matur yai. Ya, sowan ten gone yai. Badhe magrib sowan, yai nuwun sewu pole. Kathah kanca setunggal yai mesakne sapa? Niku Pak Jailani. Ten pinggir Maman yai mboten tahu sembahyang. Saiki wis azan. Dikiken bocah telu nggih. Dingkik lah. Bahasan pujian komat Mbah Jailani niku mandhap saking pangkringan wong dingkik supaya aja konangan bocah telu. Ngaler niki namung sak ketipan sampun dumugi pesisir. Sing dengke nggih nututi dugi pesisir. Tibake Mbah Jailani niki kok liwat nang dhuwur banyu. Teng mriku kuwatah sing jamaah oleh sembayang nang dhuwur segara. Mbah Jailani melajeng tumut jamaah. Nggih. Bareng pun selesai sembahyang wangsul. Sing dengke aja sampai konangan. Wangsul sekedap sampun mangkring malih. Sing nututi ya katut cepet. Dalu mboten tilem. Bahasa ninjing sowan dateng yai. Piye le wis mbak dengke sampun. Ceritane ceritaken. Tibake Mbah Jailani niku nek sembahyang teng dhuwur segara kathah jamaahe. Lah terus sing gak sembahyang sapa? Kula. Oleh-olehane wong dingkian lho lek ngono. Subhanallah. Mbah Hafid dawuh ngene lho ya. Salamku sampai no bapakmu. Nggih. Terus langsung sowan nang kajen, salamku sampai no Mbah Yai Mutamakin. Terus wong telu bareng-bareng nang keraton, salamku sampai no nang Eyang Hamengkubuwana. Nggih, Mbah. Matur nuwun kula nyuwun pamit nggo dhisik. Lehmu ngriyadoi kalimah la ilaha illallah. Iki suwene 40 bengi. Saiki perlu dibuktekne. Nggih, Mbah. Aja kesusu pamitan, gawe bunderan kok lemah. Damel bunderan kaya ban. Terus diplang. Wis maca kalimah la ilaha illallah, lahir tekaning batin. Manciko nang gone bunderan niku. Sekali mancik langsung dalem. Pak salame Mbah Yai Hafid ya nak. Diutus dateng kajen, tapi kengken damel ngeten. Aku yo gekno le. Napa? La ilaha illallah mancik pun dugi kajen. Ngaturaken salame Mbah Hafid. Mbah Yai iya. Wau kan dateng keraton, tapi kengken damel ngeten. Aku wis duwe le ngene iku. Bismillahirrahmanirrahim teko keraton lan iki monggo nek mantuk ndamel bunderan terus maca la ilaha illallah dinciki insyaallah sampai keturun kanan dene. Astagfirullahaladzim. Bahasan pun dugi keraton Eyang Hamengkubuwana ketiga niki pun goceki kereta kencana. Sak kusire pun tengriku. Mas Ahmad kinten salam. Oh iya deh. Terus wau ngeten, Mbah. Kinten salam ngriki-ngriki ya wis. Saiki ngene, awakmu, bapakmu, Mbah Yai Mutamakin tak suwun kanthi sanget sowan nang gone Mbah Yai Hafid.
gawa kereta kencana iki. Lek iso bayahe hafid disuwun rawuh mrene. Nggih, Eyang Hamengkubuwana ketigane niki nitih kereta kencana. Dumugi nggene bayahe hafid, dadak bayahe hafid pun tendalan ngoten niku jubahan serbanan petoteken kados badhe pindahan. Nggih, bayahe mutamakin abahe Ahmad ya Ahmad pisan monggo bareng-bareng dateng Keraton Jogja. Dumugi Keraton Jogja Eyang Hamengkubuwana ngawontenaken pasewakan agung pertemuan geden-gedenan. Biasane wong sing kaya ngoten panggenane mboten sami. Panggenane iku tersendiri. Bahasan pun ten panggenan sing tertentu kaya ngoten. Eyang Hamengkubuwana matur dhateng Bayahe Hafid. Bayahe Hafid kula nyuwun kanthi syukurananing penggalih. Nggih. Sing kula suwun sepindah Mbah Hafid niki boten kundur dhateng Surakarta. Sik kula tak sowan dhateng Hafid. Bayahe Hafid niku tiyang Arab. Boten namung asmane nggih hafal Quran. Begitu tenggene pesewakan agung, Eyang Hamengkubuwana niki kok matur dhateng Bayahe Hafid. Bayahe Hafid kula nyuwun syukurananing penggalih panjenengan sepindah mboten usah kundur dhateng Surakarta. Nggih, Keraton Jogja niki daleme panjenengan sapamine. Sebab kula amanat saking tiyang sepuh menawi Masjid Agung sampun wonten takmire. Cuma Masjid Agung di bawah tanah tenggene jero keraton kula suwun panjenengan ingkang dados takmir. Nyumanggaaken Nalendra kaping kalih panjenengan nikahaken lare asmane Mas Ahmad pikantuk putri kula. Subhanallah, tibake sing hasil sing iso mboyong manuk gemuk nek muni jam 1 bengi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun saniki Maulud Nabi mboten panjang-panjang. Kanjeng Nabi kagungan sifat kalih sing kula kali panjenengan aja kok bandingi. Senajan ayat niki laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Aja cacak kok madani, cedhek mawon mboten mungkin. Niku sing sepindah diwastani irhas. Nomor kalih diwastani mukjizat. Jarine napa ngarane Barzanji irhasul linubuwatihi wa i'lamam bi annahu sallallahu alaihi wasallam mukhtarullahi ta'ala wa mujtabah adirillahumma qabrahul karim bi arfin syadiyyin min salati wa taslim. Irhas kalih mukjizat kegiatane sami. Cuma irhas niku kit saderenge lahir sampai teko nrimo titel kenabian. Tapi nek sing diarani mukjizat kit mulai titel kenabian sampai sedo. Karo-karone niki kula kali panjenengan kantun muga-muga angsala syafaatipun Kanjeng Nabi. Para hadirin kula critakaken. Jare ini tiba mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Niku mawon teko Madinah ngoten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angsal tugas dipun utus kalih Gusti Allah hijrah dhateng Madinah, dipun bekali
wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Sakpadane niku mangke den wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Pada waktu niku Madinah namine Yasrib. Dereng Medina. Yasrib niki penghunine sanes wong Islam sing manggon ten ngriku niku wong-wong Yahudi karo wong-wong Nasrani. Wong Islam hanya beberapa orang. Kanjeng Nabi rawuh wong Islam sing mek titik niku nabuh terbang sekaligus maos tola al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina mata alillahi da'i. Mulane kadang-kadang ana wong takon, sejak kapan baca selawat disertai mukul teban? Jawabannya itu bukan jawaban tapi fakta yang tidak dapat kita lupakan. Nggih Kanjeng Nabi hijrah nih. Tiang Islam sekedhik mukul terbang kali maos tola al badru alaina. Kanjeng Nabi mboten menging, Kanjeng Nabi mendel berarti boleh. Subhanallah, Kanjeng Nabi rawuh teng ngriku wong-wong Yahudi Nasrani niku metuki wong Islam sing mek titik niku. Ada apa? Meriah rame-rame, ada apa? Dijawab kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tibae wong Yahudi niki tokoe wong Yahudi sing wantun sowan dhateng Kanjeng Nabi melalui sahabat Ansor. Dos pundi upama kula kepingin kepanggih Nabi akhir zaman, monggo. Kanjeng Nabi mempersilakan. Ana wong Yahudi telu. Lah panggih Kanjeng Nabi wong Yahudi telu niku matur. Mboten nyeluk Nabi, derek. Napa nggih panjenengan iki Nabi Rasul akhir zaman nggih. Nuwun sewu. Dan kitab Taurat niku kok dipun terangaken setiap Nabi Rasul kit Nabi Adam alaihi salam sampai teko akhir zaman niku mesti gadah mukjizat. Kanjeng Nabi dawuh sing dibetahaken dos pundi. Tibake wong Yahudi telu niku nyekel isine kurma siji dang. Ngeten derek nggih. Kula kanca telu niki beto isine kurma setunggal dang. Cobi panjenengan tandur. Nek saged cukul berarti panjenengan gadah mukjizat, berarti Nabi Rasul. Nek boten saged cukul berarti boten gadah mukjizat. Malaikat Jibril mandhap, Rasul isine kurma niku mantun digodhog sedina. Lha monggo nyobi dele digodhog sedina. Aja ditandur dadekno tempe penyet. Lha ngene. Blendung ana jagung digodhog sedina. Aja ditandur parutno klapa cek dadi blendung lho ngene. Malaikat Jibril alaihissalam ngendika, senajan digodhog sedina nek panjenengan sing nandur mesti cukul. Cukul niku mboten mergo isine tapi mergo mukjizat. Kanjeng Nabi dawuh tentang kaya wong Yahudi, derek monggo salaman malih. Perkara nandur isine kurma niku urusan kedua. Sing penting kula jak salaman niki ayo nandur rasa seduluran sing mendalam. Kaya kedodok atine wong Yahudi. Kok ngene. Mantun salaman Kanjeng Nabi dawuh, sampeyan dulur kula niki dulur sampeyan. Nandur isine kurma niki ayo kerja sama. Nek sampeyan sing nyeblekno kula sing nyiram, tapi nek kula sing nyeblekno sampeyan sing nyiram. Monggo sampeyan tandur bisi-bisi mek kancane.
Aku sing godhog ya kaya Joko. Diserahaken dhateng Kanjeng Nabi. Pun nek ngoten kula sinandur bismillahirrahmanirrahim. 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 Wong telu didhawuhi sampean siram. Nyiram bareng krana mukjizat begitu disiram langsung tumbuh sakilan. Mboten enten wenih disiram langsung tumbuh sakilan. Wong Yahudi telu tolak-toleh. Wong kurma ya iso manasati jare disiram langsung sakilan. Kanjeng Nabi dawuh, pun derek saniki monggo mantuk benjing hari kedua mriki malih dulur niku cek sering kepanggih. Subhanallah. Oh, saestu hari kedua Kanjeng Nabi dawuh malih pun derek sampean siram. Wong sing nyiram pertama nggih sampeyan disiram. Begitu disiram langsung sak dedek. Kanjeng Nabi dawuh malih monggo mantuk benjing hari ketiga hari terakhir. Kudu sampean sing nyiram malih. Akas mawon nggih. Dulur cek gelek salaman. Tambah hatine adem. Gini ku hari ketiga disiram langsung woi gembel. Kek manggar sampai mateng-mateng. Sing mateng niku rontok, ireng-ireng. Monggo derek niki barokah kerja sama kula kali sampean diincipi. Sing rontok-rontok nih. Diincipi niku gurih, manis, kaya ana pohane. Wong Yahudi gremeng. Biasa kurma nek mateng niku lho putih, kuning, merah, coklat. Lah niki kok ireng-ireng kaya ngeten. Dawuhe Kanjeng Nabi ngene iki kurma godhogan. Subhanallah. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh niki kurma ajwa. Kurma ajwa niku sangat ageng khasiate. Sinten sing nedha kurma ajwa sak ndekan entek 7 insyaallah mboten makan disihir. Mulane dulur-dulur sing umroh niki nek mantuk sampeyan hormata nek disuguhi kurma ajwa loro kandha kurang 5. Subhanallah. Wong Mekah Madinah niku nek mastani kurma Nabi, kurma Rasul. Sebab nek ditandur liyane Madinah masih gelem cukul ana wae gak iso sampurna. Krana kaya ngoten goyangi wong Yahudi niki malih sak Mekah sak Madinah tanpa dipaksa, tanpa ditekan, tanpa dipengaruhi, dengan kesadaran secara keseluruhan mlebu dateng agama Islam maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Malih Madinah asale Yasrib diarani Madinatul Munawwarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.